Wis langsung terjun masak dimoto boleh sak menek wis Mel. Dilarene kok. Jadi itu kula Mbak Abang sak ono mae itu. Yo tubuh-tubuh cek larang yo, Mak. Skin dog sekilo 30.000. 30.000 nggon piro ya? Iki wis. Salam laut. Bumbu soto. Ini bumbune. Tambahan. Polone kene Mbak Mur kan tumpuk anak polo kok. Anu enten boten. Ini. Iki lho hanya Mbak nawon sinten nek polo namanya. Wis tuku godhong jeruk. Ini. Bumbu lengkap wis iki. Terus masak enak. Ini nambah no. Iya guys. Aku tuh gelem ngono. Aku ki mergi nang kene iki kesehatannya kudu dijogo. Tapi periksaan rambut gede. Bose mosok anak buahe loro kok yo ora periksakno. Yo ngenteni di mel-mel wektu. Ndek iki wis tak kongkon nggih nang periksa mek dil. Aja gede-gede kenan, kok tak pateni deket aku ngono. Menyenang ini. Ngono ae lah. Dil dilakon rasane kok pegel aku. Burukane yo loro karuan. Aku tuh boleh bagas apa enggak? Ndang wes mbah dokter yo niki udah tutup. Nggih kan anu awane esuk ya Mbak Mur. Nek sing Pak Bambang Bunur apa iki? Nek gak kok nek kek nggo UGD Mel. Ora apa-apa. Kok langsung nggo UGD, TKI kok langsung diperiksa dokter langsung ngono. Anu UGD ae. Gak usah nggone bagas, kok langsung diduluk. Arek kowe nggone bagas apa nggone UGD ngono. Aku saiki ngono ya Mel, aku gak anu rumpet-rumpeti. Aku malah diterjemahno karo doktere, malah ngayo nunggu niki doktere wis tamawis. Dokter sing bagian-bagian bendino enek niki enek Mbak Mur. Iya. Wis aku nunggu gede. Aku tekok nunggu anu di dokter iki kok jam piro. Lah, gak wen langsung ae UGD aku. Malah lek tak kira jenengan ora tak kira. Nduk, dadi dokter ki cek pucak-pucak ngono iki kok. Dokter-dokter iki ngomong guys. Aduh foto, mamae kula sering ningali jenengan. Iya Nduk, ayo. Foto kok ndak pe kalong sepiro. Jare nek wong nek jaman kae iki anggere fotone gak oleh foto mungkin nyawane ilang. Alah, arep boyak. Sekarek kulo bagian iki. Aku wis ngono anggere tak pasrahno terus gawe urip ngono ae. Wis Mel kita berangkat Mel. Dila aku darani pemirsa yo Mbak Mur diopeni Dila ra diopeni ngono. Dadi bagi waktu aku tak masak. Wis sing nili wong nom do nom ngono lho. Adune lek dane wis to. Engko nek konten yo sembo konten apa. Aku jane iki sampai check out dari dunia per-YouTubean tapi kok di YouTube ki kok enak. Yuk, timbang tutul bayem kangelan ora mbayani. Alah, ngocros lah ya Mbak ya. Gak sido Mbak. Dapur mes iya pancen mbok dapur-dapur ora apa-apa pancen iya. Kandhani aku polo wis. Dadi niki rasane ki piye ngono lho. Ape nenggo dunia per-YouTubean ape mundur iki. Jane penak iki. Suka roh dunya apa-apa Mel. Iya Mel aku gak pikiran ngono. Wis penak ngono adem ayem ngono. Ya tapi ki mikir nek. Lah dus tak pangan apa ki kok anakku cek cilik-cilik. Mai, dek sonten kula ketemu Mak kalih apa? Mak ayo koyo kakan pikiran ngono Mak numpak motor ning dalan sepanengi Mbak Mur. Aku nek numpak ngono ki tak tak celuk ngono ki meneng ae ngono. Fokus. Lho, kancaku meneh. Wis iki nek numpak motor nek ngono wis. Lah mbok kan biayaan matane ngono. Oh.
Lewu aku ngono. Nek Siti aku kesini Siti ae. Aku tak kendaraan kok iya-iyaan ngono. Kaya wong Sampe kowe Mel. Aja lupa bojeng. pecicilan Yo. kuwi. Kowe lupa bojeng ki ngono. Heeh. Ndak budal. Siap. Kira nambahno. Tangan berok-berok lagi. Ya wes guys, sediliki. Kowe nek umpamane dilamo, kowe ora nganu mae yo. Engko malah mae sing dianu pemirsa. Ngono. Iki kok ben pemirsa ki ben roh nek kowe iki dipersakno mae ngono lho dilang Ketok aku ki ben ketok apik. Dadi oh darani Mbak Murtok sing dipersak. Ngene Mbak, mel-mel loro diparani, Dila, ditiliki, Dila loro gak diparani ngono. Lho iya, mumpung urung anu, ben padha mingkem sih. Engko nek tak tambahno kak ngene. Ya Allah, wong ora apian kaya lek Dames ngono lho Mel. Aku Ben dilem ngono. heeh ben dilem Mel kok wong ndoro kok apian ngono. Ora enek mergawe nenggone lek Dames apa sithik ditambahno apa sithik di biayai ya Allah penake ngono Mel aku iki dadi kaya wong apik ngono. Nggih, Mak. Kok tak bacok sini kan ya. Gunggung ae. Wes guys. Ini isi ya. Wis pijet, Mbak. Nah, Mbak. wis pijet, Mbak. Pijet ramen apa? Kenapa? Ya Allah, aku juga kena. Dari nanti. Saya bobok, Lena iya udah lari. Lena tidur. Sana, Itu. Ayo, sana. ini. Lena. Sini, bangunin deh. Sana Lena bangunin. Kayak bangunin. Ya, sayang. Kalian saya. Ya, enggak. Oke guys, iki bumbune wis tak ulek guys. Enek tumbar, enek miri, enek merica, enek kencur, enek polo, enek jinten, enek kayu manis, enek dong jeruk, enek salam, enek laos, enek jahe. Sotoku nganggo terasi guys iki. Terus soto lek Dames yo pakai terasi. Ada serai. Kayak blenderan ya, aku di blender duwe, tapi aku tak suka. Sukanya diulek-ulek seperti ini dan mampu tangan-tangan tipak cawi. Maksud cari apa? Mampu apa? Yes. Kae wis Mbak, kae lomboke wis duduk kae kanggo sambele kae. Iwake digodhog dhisik, guys. Lho iki soto ala Lek Dames Sontoloyo. Wes tak benso. Wis mati. Wes. Cemplung-cemplung guys. Rene pisan ya. Wis mecahno. Mak maaf aku ki mung wis batin ki mak. Gorene Dik 100 gorene. Kamu bar entuk kanggone pemirsa gorene ijoli mangkokku. Lepek aku wis mecahno loro. Langgek mlebu wis dikeki abang-abang. Gorene Ya kok urung tak lebokno gimana? wis bayar iki. Lepek iki, guys. Roh dhewe, guys. Mak. Lah piye lah kok lepek piro kok pecah kowe? Aku mecahno loro. Lepek ku lek tuku kok anu Australia. Nggih, Mak. Oh. Nek Dik 100 ngene iki. Australia pundi ya, Mak? Lore Jambe yo. Kok iso dipecahno ku lho. Mak lepek mak tak maksud ya apa tak pecahno aku ya, Mak. Ngono kok tanggane sing dadi sasaran. Iya, Mak. Mak, nek lepek iki ki oge enek tanggane nggowo. Mosok nek mangkok akeh sing nggowo. Lepekku pecah, guys. Ya Allah. Terus nek mak ya
Iku golek tuku kok Australia iki kurang gaji. Terus piye? Tolong sapi ya. Aku urung dibayar mak mbek pake. Ku Tukang berarti engko. Dilongi iki engko. ya iyalah. Kowe ora nempiro nang kene melok gamis. Nah, kayak sing ngekreki mak. Pasane penak ya Mbak ya. Lah wong nyawang aku puyi mak. Ya penak lho. Wong duwe ya konggone pemirsa ora di HP tukokno nunggone sak liyane kene yo ora enak. Mulane aku Lah kowe entuk konggonku opo ae lho. Aku ora olok-olok tapi ki wong sapa sing gak seneng pengen mergawe nunggonku. Tetep hidup pengen mergawe nunggonku. Entuk pemirsa yo entuk HP dhuwit yo gemilir, klambi yo mlebu metu. ya omah. Ora enek Mbak kowe sak cepu lho golek ana lho. Suwek cangkemku aku kena mbok buktekno ya kowe mergawe nunggu cepu nang dinggone entuk dhuwit saka pemirsa. Wong pancen ora YouTuber kon entuk. Nggih. Lho, ngono lho. Lah nggon kuwi pancen kawasan YouTuber. Pemirsa ngerti iki perlu sing dikeki, sing ora perlu dikeki ya enek. Kula nggih tenan Mak, bungah terima. Wong tek Alhamdulillah tenan Mak. Mbok dasar Mak. Sak geradakan winginane iki wis ya Allah Mak. Wis puluhan iki Mak. Iya lah kok Mbak kok nyatane yo pengen mergawe nang aku ki gak induk. Aku ki ape nolaki piye yo nduk aku ki. Aku nek ditinggal Mbak Mur ki aku wis pancene wis toto-toto. Ngono, nek pamane sekirane Mbak Mur praine suwe aku golek. Lah nek praine sedelok mok sedina rong dina lah apa le nduk aku golek. Ngono. Ya akeh wong do mergawe nduk ora trimo siji loro ngono. Yo wis aku yo wis Mbak Mur tak tikoki mlebu nek yo wis aku ngono. Pokoke kula njeng-njeng mriki meleh kula nyapa-nyaponi ngarep aduh ya Allah. Anggit iki seneng kaya ngono mau lho Mbak, entuk rezeki gilir gumilir lho. Wong sing ora seneng sapa le Mbak. Ngono lho. Wong iki kabeh iki karek delok kenyataane lho nek kenyataane ora kan yo ora. Iki tak anune dhisik, guys. Mbak Mur langsung makan, guys. Aku ngamuk. Mangan enak aku. Bar loro mangan enak. Mangan enak. Aku koyo mangat ini. Mangan enak. Ora mari ngono. Masak apa enggak? Soto. Oh, Mama sudah pulang, guys. Soto, tak soto iku Iya, wong mangan iki ndek moyo ngene. Aku bakno panganane ning omahe make ae jere. Bangetan apa ora? Gawe napa? Dek mau nek soto mak, ora nek rasane. Yo. Ono uyah jere. Yo ngono diri. anu, cek mangan Iya. Wis engko digawakno soto Terus Mbak. gini, jelek mangan ibu digawakno padha soto MBK. Sama sing gak ketemu. Dek iki kan dua sama ibu iki. Agitnya ben enak ngono lho. Makanan rumah sakit. Heeh. Abis itu juga bikin hadiah. Ya soto. Ya rasanya padha ae. Banget Gusti. Rasanya yo malah padha ae. Anune buake Mbak serene Mbak. Glawah kowe ngono. timbang bentang. Lah ngono. Krokoti iso. Lah rak yo ngono. Walah Mbak Mur masak enak ki aku langsung dimasakno. Nyotoe Pak ku bar awakku anu kok. Godhong salam buak itu. Nah, sipuki ku. Nah. Aku bar gering. Mangan enak, Mak. Oh iya, wis ayo. Ndoke, aja kaya wong pipis ah. Bayan. Wah, Mangan enak, guys. Iwake dipangan aja kaya wong. iya. Aku ki Anane bayan. iwak mosok iwake ra dipangan. Walah sendok wis soto. Walah iki bandara jempo ngene carane. Mak iki mak. Aku mangan loh. Wis kita mangan kita mbon dhisik, Mel, bar ke rumah sakit ndang mangan. Aja kok tipis kae kerupuke urang dipangan. Nah.
bar loro mangan enak Mel. Bar Wae loro. kebo tak buka. Bar loro mangan enak Mel. Kowe ndang mangan, kok nek loro aku ki wedi nek corona keluargaku semuanya. Aku sesuk rak menderita aku. Kalau dhisik to Mel iki to bumbune. Ya Allah, maca ora Jawa ngono. Terus ditelacah kuwi, Mak. Ada aku cekap-cekap kok pecah. Astagfirullah. Wis nang mbok, nduk sotone iki kuwi. Cambah. Aku mau cambah. Emak, Jadi nek cambah marai apa, Mak? mari subur nang duwe anak. Astagfirullah. Bener nek sing entuk pek duwe anak. Ya malah apik kandungane malah apik, adem. Sambel. Sambel Engko ditukokno anu, nggone bupas kono lho kok tak tukokne. pos. Heeh. Terus sidone gak sedih apa-apa. Anggite mau berperiksa ya ning kayak pacare mah. Terus? Ngisi energi. Heeh. Gak situ weh. Gak situ ya kate apa-apa mau. Anggite yo dadak man. Iya, anggite ngono. Pengen njuk dulang candre ngono iki mak yo saya tak jane soon ngapenan. Lho wong awake di lor di kidul. Ayo, Mbak. Ndok. Apa sampe iki? Bi wax, guys, bi wax. Jadi mikir gawean mak. Aku cah stres sih Bel bisa. Dilain sesuk nemen nih cah kuwi Mbak Mur yo. Cah kuwi cah Ya aku lu ngono kadang yo. Ya nek tak jaluk ki aja nek popon. Kadang wis tantang prai. arek nambah saiki. Aku yo mak yo aku prai. Kuwi anakku loro sampe 5 dino sama. Di perelinan. Iya, lho piye? Di banak loro iki, Mbak. Nek kirane kena tak tinggal, maksudnya nek terima semlongo atau apa ngono ki tak tinggal, tapi nek kadang ndang mutah apa ngono ki wis merayap. Bar loro mangane soto. Wal. Ya, langsung dikei soto nih. Pak Mi mbuh pindho ya Mbak Mur. Heeh. Wontok meneh. Yo kuwi mek soto iki butuhe sing Sing agung agung seger. Jelas chef iki. Iki mau saben Mbak. Tapi soto iki nak sing agung Mas sambil sing wake. Wis banjur ya wis. Iwake ora disuwiri kok nek wong kene iki jane iwake disuwiri. Berhubung iwake alet ya wegah. Iwake apa? Pitike dhewe iki ta. Alat-alat penting duduhe sedep. Mbak Dil, aku mangan soto enak ya, gak apa-apa ya sampean mangan soto kayak rasane. Aku mangan soto enak. Rambut kowe. Engko tukok nanu Mel, tak tukokne kulo nggone bupos inu. Napa mak ya soto mak? Engko tak tilikane guys ya. Kalau foto cuma masakane winu. Tapi ndek mau ki ketoke wis mencrete ijek apa ora. Aku teko kono lho, sik ngar mandi. Lah yo cah kuwi wis ngono kok. Sampai ngono ya. Ya wis Mel ben nurut rumah sakit ae Mel. Anu mak ora gelem jujur mak mbek dokter. Cah ki cah bogang piye Mel? Iki wedi mak. Piye? Kok piye? Ya ngono kuwi wedi disuntik. Nanti mau dipraktekno dokter dicethot tangane bendo rasane ngono kuwi. Kok piye dek tak kok rasane piye ngono. Ketimbang dhek wedi dianu len anak wae lorong iki. Heeh. Kerupuk Mel ketutupan Mel. Aku ngrasakno dila. Yo keri men. Ndek wis tak kandhani. Emo mak. Emo. Obat apotek mak. Men ngono ae ya Allah, paring ngono sabar. Lah nek aku ndingu pamane kan mak aja nang kono. Engko sore ae Pak Bambang nek aku kan ngono lho. Mbak. Lah nek dilem malah ora nanti-nanti. Yo gak diomene apa Mbak? Bukan. Lari kondi yo mak. Gak diomene apa nggih iki jadi. Jangan iki jadi tahun awake panas, aku wedi malah awake panas ku yo kudu obat. Bengi-bengi Mbak. Cah ki cah mecukil apa piye cah? Apa meledet? Ora mrene. Bener Mur. Wah, manku presto. Bener Mur. Ora, Mbak. Tae ditum. Lah yo mau yo kan ngetomna ya. Aku piye yo cara sili mak adene nek make kan luwo, gedung gedang gedung gedang.
tak tau mbek godhong jati yo. Ya yo cek luwung ya, Mak. Mate cek iso ditem. Lah kuwi ade cuwili piye carane, Mak? Ditakokno ae. Aku tandu lonteng gawedi ya. Pas dokter ngomong, "Iya nih, di mana sini?" Aku langsung kepikiran. Oh alah. Berarti ini kayak Mak simulasi yo ngetemu kuwi. Ben iso latihan. Bangetan ya Allah ya. Mbak, duwe anak tuturane angel ngono. Aku paling gak seneng Mel. Aku muni ndang priksa. Wis to engko dhuwit dikenek digolek larang iki mak ngene-ngene. Ngene. Mel engko priksa misan ya. Mboten kok. Lah Mbak Mur muli mak larang mak 130. Foto 36. Lah larang-larang ki nek cocok ora apa-apa, tiwas larang ra cocok yo. Lah ku lho obate Pakmu ku lho 1.200.000 nggone Pak obat. Gletak gawa nggone Bagas neh. Nenggo ndi? Umum. Kalau obat yo nganggur 1.200.000 ra nggih sedina. Sing penting cocok ngono lho. Lho, nek rumah sakit gak cocok neh. Pak Bambang cocoke. Mbak Lina. Mbak Lina ndek nana ya nganu. Nang Solo diimpus. Mulih. Jonegoro impus. Mulih. Pak Bambang Mari le. Wis ampuh Pak Bambang. Sing Pakmu iki kan tak kon nggawa-nggone Pak Bagas ae. Kabeh balu kok mbok kon padha kaya kowe kon nggone Pak Bambang iki kok nek nggo konten kok aku yo gremeng ngono. Kan ngenteni nggone Pak Bambang ae. Ora usah nggone Pak Bagas iki apik Pak Bambang. Walah dokter di sekolahe jos aku ngono. Edian aku ngono. Obat iki cocok-cocokan yo gak, Mbak. Kadang murah ngono iki yo cocok, kok kadang larang yo cocok. Kadang enek obat kono cocok, ini cocok yo malah apik balung. Iki wak anu Mel, pitik ngisor ka lho. Atos. Wah, lagi kok daging apa ya? Daging kirek. Aku ya pendili Ica kok bangetan kok dia anak kok tak Lalinamu yo gegeri Mel. Lina ki yo ngopeni pas aku golek es batu. Mae sing ngeriki sing Iya, Mbak. Nangis sih Mek. angger loro nangis Mbak Lina. Sirahe cekot-cekoti mata teko mata. Nah, Masak iki lho Mbak Mur sing masak, aku ora masak. Wis tak gekno bumbuh mateng mbok ora mateng ora urus aku. ya aku jika ada dimain nyek bapak Lina loro kaget lho Dik. Kata gendong kenarang. Andane cahku yang angger keselen ngono iki Mel aku wis komet aku. Ya Allah kok dadi dadi bangeten. Awake waras kok mangane kok terus koyok gue acting opo wetenge pancane umur kadut Tak jak ngono lho mangilku ki. Oh Pak main mbok pindho mo kok. Sekali-kali mel kok wis to. Mangan enak kok dile tak tukokne anu ae. Juga iki enak. Gak usah. Seger mak. Gak usah. Enak nggone Bagas ya Mbak, enak nggone Pupos yo. Wong nek gering enak nggone Pupos, enak. Masane winu lho. Cendi. Kuwi lho pojokan semansa. Pupos anding soto Pak Jenggot ku lho. Walah. Pupos. Sing nek isu terus kok pecel piring iki. Kok. Kok carane ngono. Oh enak ra goro-goro yo Mbak yo. Pak mengger loro tukokno kuwi walah sak bauntel ngono tak. Ya Pak era sudah copot ini. Kelamut ya. Ndok kae ndok kalau mek ndok. Apa mbak untuk mek Pak. Mak iki ki jarak yo. Endoke ki mengenem. Terusan iwak pitik sitok ki tak longi sak ditok. Enggak nopo engko aku nek imbung-imbung ngono. Heeh. Ker. Burger ini enak. Keren. Ojo ngono Pak ndak mbok pindho. Pas sotone nuk. Enak. Wis cocok kok bakulan soto. Hah? Bakulan soto. Mbak Mur, pantes soto. Nggih.
Lah aku nek ndekne kadung mecucu yo gak enak. Wong nek mecucu mate kok Samut yo gak. turuk kebo ya sam terus enak to. Iki mu kan hatine berbunga-bunga Mel baru untuk 1.000. Walah. Enek wong masangno wifi ne. Lah ya. Enten apa wifi? Ndekne dipasangno wong wifi. Aku kan gak di ya Mel. Walah, dipasang Mbak. Apa nih Mbak? Mbok. Lah aku ngono. Lah engko nek dipasangno wifi wong kok sing bayar sapa Mur? Kowe kok beban neh. Lah iku Tapi- sak bayare mboten. Ayo ora lah aku masang Yo, masang lah. tok. Ya masang Lah tok. bayare sok boleh Mel. Wong dipasangno kuwi wis Saraku masang gratis sih Mbak. ora bayar. Masuk bayar. Gak iki gratis sih. Saraku iya i. Saraku yo gratis sih. Bayar lah. Ora iki masangi gratis sih. Mosok Iya. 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 Bayar lu. Umpamane bayar iki sing ulan saiki dibayar ngono lho maksude. ngono. Iya. Pamane bayar 150. Iku langsung mbok bayar kontan. Dadi karek sesuk ngono. Ngono carane ngono Mbak Mur. Jane gratis. Ya wis Juga guys. 150 ini Mbak. Sing paling murah Iya, piro? 150. Paling murahnya kuwi sing kayak adik Pak Prabowo kuwi jadi 1 sih. Tapi yo wis tok kono mbok urung. Wis tok kono. Wis tok Jepang. Lah niku. Pak undang aku. Lah niku Mak. Lah iya lah. Wis guys ngene. Terus tak mana wae, dungo panjang umur segala waras dan sekalane cedak rezekine dono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nambah sotone. Wis.